Sakra Islam Islame wong Mekah iku rawani mateni Nabi mergo ngregani Abu Thalib. Abu Thalib wafat ngregani sinten Abbas. Mulane wong kura itu api-api wong sak dunya. Mulane ngendikane Nabi, Allah milih sak dunya. Jebule ati paling apik atine wong kura. Mergo atine wong kura itu ora kaya atine wong Hong Kong, ora kaya atine wong Pol Pot, wong daerah Thailand, daerah iki. Gedeng lan nak mateni diaturan. Ora ana bangsa di dunia di era itu yang saat gedeng pe mateni diaturan kecuali bangsa napa Quraisy. Dua pe mateni ku diaturan kudu pamit. Pamit sing duwe, malah kan ape nyekel Nabi kan pamit Abu Thalib. Abu Thalib ora oleh ora ditur napa dicekel. Lah iki wong mangkel kok duwe napa aturan. Mulane dari mulane Kanjeng Nabi dipilih sangka bangsa Quraisy. Saeleke bangsa Quraisy iku nomor loro bangsa sing gak tahu selingkuh, iku wong kowe. Lah jeneng bojone akeh-akeh, men corong Jawa padune bojo akeh, tapi bangsa kowe sing ora gelem zina. Mulane disebut ning dibak tarakus sifah falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi. Mulane wong Islam ra iso ngene Abu Jahal penggane demenan ra iso, ora ono sejarah Abu Jahal kok demenan. Kowe tumuk ning tareh ngene. Abu Jahal wong jahat, senengane demenan go bojone wong ra ono. Mergo Abu Jahal bilah apa tenan napa? Demenan. Mulane termasuk sifat wong kuwi sapa tarakus sifat sifat ning sing tarakus sifat kapala musibhu aru min adami wa ila bi wali mulane Nabi didapuk teng kuwi iku sak elek-elek wong kuwi iku jek roh aturan ya iku nak mateni mbek zina pantangan lha wong Arab-Arab saiki sing ngeteni TKW gak kures iku wah iku gak kures iku wong Arab berdua itu tapi ora kures ora kures bangsa Quraisy itu jadi terhormat. Paham gitu. Sampai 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 roh. Kenapa Nabi dipilih roh sangka suku nopo Quraisy? Paham. Lai wow. Mana ni bener Abbas nih gue ngomong Yasrib. Sa ele wong Quraisy itu terbukti Muhammad itu. Rambutnya coplok si tok wae. Orang. Yuk kita ora cocok. Tapi wong utoh. Gue nambok neng Madinah buk bar. Roh nanti terbunuh oleh musuh.